Jangan lagi pelit, menyakiti hati dari kaca. Udah beli liuk bunyi, liuk bunyi apa janji. Lambeku rek, apike di depan Angel. Di kontak ana penane Angel. Nurul. Nurul. Malah iki lambeku kok endek ya sing ditokno Mbak Angel. Ya iyalah kok ndak sih? Angel ya opo rek? Parani Angel, parani. Angel ya opo kok iso. Jalan. Apa Mbak Angel? Ya opo kan iku Njel, nukono anakku klambine kok ngene, lengene ndak. Lah aku sih hati-hati ae lek sing aku lho ya, lek sing aku. Tapi lah anakku kok koyo ngene, kan yo pas njenengan tuh antara. Anak mahnya mau entahlah, delok entahlah lengene sakmu ngene iki lho. Masa kudungan lengene sakmene. Iki kan gak niat tuh anakku, kan sentimen sih nang aku. Kalau gak ikhlas, nuk anakku gak usah nukono Njel. No, mau lagi au nyanyi yo pas. Lah bukti ini ki lho jalan. Lengene ndak ya? Nah, masa kudungan ngono ku pantesan Angel. Namanya mau ati. Kok ame meneh iki ame ngon. Lak meneh enggak yang mana. Ayo. Yuk, Mas Rek, Mas Muni wis dilabrak kok guru. Longi buka Rek. Maksum. Kon maneh, lapo? Ya gak apa-apa sih Maksum. Mek kepin jagongan mbek sampean iki lho. Nggo panganan opo iki ngejak aku jagongan. Maksum tak peseno online. Men jauh opo sih? Ya wis tukono burger ambek pizza. Maksum biasae segompo kae saiki pizza mbek burger iki. Beli sampean kok ceko-ceko lho. Lho, lah kon kok ngenyek wong tuwek, Nduk. Sing ngene-ngene ya ilat-ilat kuto. Maksum wis karepe sampean wis milih kabeh bari iki. Ini lho ayo jagongan Maksum. Ayo. Kon niku gak ngerti wong asuh. Oh, wis kok delok gelange Wati. Mak, tapi jarine Mbak Wati ku Mas asli. Lah, deloken po iso rilek neyeng mari ngene. Mak, kate nglabrak sampean, dadak ketemu Nur Kak Sido mang wis. Apa ora kruntelan arek loro iku lek ketemu. Bruntelan Mak, aku misal lho sampe kesel aku ngene iki. Aku awak kuwi sakmene bisa wong loro lho koyo kebo-kebo lho. Ate ora bakal aku perkara apa iki Wati. Aku ngomong sih Mak, dalek gelange jare sampean niku kudu emas asli. Oh, lancene congormu lancang, wong takon delok kok malah mbok omongno lek aku sing nguni. Pastikan Mak, bener apa ora sing sampean omongno iku. Wis, aja ngomongno Wati, sumpah aku iki benak. Endi? Ayo jaremu kok peseno burger karo pizza. Aku iki luwe cepetan. Mak, iki jagongan sik pirang kecap sih sampean njauh panganan tok ae. Jare nawani aku burger karo pizza sak karepku. Aku njaluk malah mbok tunda-tunda. Yo tak peseno yo Mak. Entenono tak nyuka HP aku. Kok bisa nyambangin Nur ah? Jare Nur loro. Lah kok nyambangi saiki ya? Nek nyambangi saiki aku bareng. Kan iki aku ngejak kon katanya nyambangi Mbak Nur. Ana apa ya bestine awake iki? Ngane Nur ae wis tukokno pelasan ambek cakang-cakung seneng. Aku mari tak tuku pelasan nih Mbak Wiwi. Jagung nek Mbak Meni. Ambek cakei sisa bikang mari kenduran wingi. Ngono kok iso dikek bikang sisa iki lho. Tambah kering Gunur. Salah santai ae wis tak ubah. Tambah ra genar iki bikang kok diumbah. Ngono wis ayo wis. Yes, Mas Joko saiki malah kepincut Angel iku lho. Saiki lho tak awas-awasno kok tambah ayu saiki. Ini gede, tambah montok. Rambutnya lho, mari dismoting. Malah ngelem-ngelem Angel sih, yes. Nah, bolaku apa bola Angel? Ngono, kon iku koyo Angel ngono lho, macao. Ngongkon aku cepet hijab ambek ke Angel ngono iku. Waduh wis gau. Opo, Cek Mas Joko tambah tergila-gila ambek awakmu. Saya menit tak ning salon tak konsultasi aku. Ya ngono iku, kon macak koyo Angel pisan wis. Kira-kira aku pantes gak ya? Gak kudungan. Ah, pantes gak pantes, dipantes-pantesno wis. Masa aku kalah mbek Angel?
Bukan ya jelas ayon aku. Mancak nang salon tambah ayu aku. Nang salon rawa-rawa ya. Tak konsultasi saiki aku. Ayo wis ayo. Ayo. Suwun yo nduk, Mbak Wati wis dikono gamis. Kodong gamis maneh. Sak seweke sak kudunge maneh suwun yo nduk. Punya Mbak Angel aku sih tukang kodong kembang-kembang ini rombe-rombe kayak apik ngono. Aman nek ame aku Mbak Wati. Nduk, Mbak Wati wis tak juwoyo nang awakmu. Wis dikono enakan yo nduk yo seneng Mbak Ejo iki. Jan buat aduh wis ayu tambah ayu. Aman aku angin kowe. Kafe ndi nduk? Gelem nduk nang kafe. Aku nggak tahu sih an. Yo gak apa-apa ditraktir Mbak Angel iki. Wis gak. Untung dong, lan lo Mbak Wati. Rame ya. Kafe gorong jomplang. Oh, dia sani Pak Darman iku ah. Mandi kono enak, biasanya arek loro. Apa nduk Mbak Wati gelem iki ya gelem nurul. Suwun ya nduk. Mbak Wati, sama aku ngene. Ya wis nduk ya wis nduk suwun ya nduk ya. Ya Mbak Angel. Dadah. Ayo nduk ya. Oh, ora ya kan Mbak Wati ngene. Mbak Wati nanya ilang-ilang. Oh, ima aku ini alang Wati ni ayo. Aku wae weh, anak. Weh, ngene, ima